Anggur sira merantau jaya merata capring mboten ndi kadang-kadang pun maju bareng kaya konten bangsa awit asmani Gusti kang hakarya jagat ngapa bocah iki ora ana pangeran kang sedembahmu Gusti kang hakarya lupa ingin ora sareng ora ngantuk kang diwehi bumi kelawan langit ingin moho agung lan moho karoso ingin mangarteni apa sing marpalan burimu kang ora abot nyangga bumi saisine parahayu hawe kesani Gusti kang maha kuwasa Kadut kaca aku ora kuat nadahi kadut kaca bareng kowe maca donga kaya digandhen sirahku semepet mripatku kadut kaca ora nyono kowe ngalor ngidul sing ngantongi ayat kursi wis dudu mungsuhku trimo aku golek dalan liya sembah nyuwun wis dilakokake lagu temerateku nuwun mangke to Kakang Yudhawala apa di
menika wong para kadang karawitan kok lamat-lamat ngelak-ngelagon mawi nyebat-nyebat Bayangkara menika nuwun sewu lagu menapa kok Kakang menika wau Kakang Menggung. Oh kuwi mau to inggih kuwi mau lagu Polri Satria Bayangkara di ngaten iya yen si Adi kurang terwaca le mirengake coba karepe diambali meneh ngaten karepe diambali karepe ngerti surasan lagu niki mau semonggo monggo para kadang garingan tanpa mawi bangsa pun aturaken tak tung tak kedung tung bong Polri Satria Bayangkara Republik Indonesia Polri sedulurku Polri kekasihku windaku sedulurku kekasihku aja padha rebutan Polri duwe kita kabeh bangsa Indonesia Polri rakyat dewa samangko harmateni tumeka akhir zaman Polri pengayoman uga kekuatan jiwa Pancasila Hangasuk Tribrata Catur Kanggo Setya Polri rakyat terus nyanyi kuwi mau di surasane ngaten to iya inggih menawi ngaten menika harap pengetan kangge Kakang Yudawala mbok menawa mengkono di sing dikarepake para kadang krawitan ki mau kabeh sapap ing kelenggahan iki polisi sak Nuswantara rak padha mengeti ambal warsa kelahirane Kang Ndungkap Yuswa 53 tahun to di inggih Kakang Menggung lakal leres dawuh jeneng kula Kakang di tanggal 1 Juli menika dinten yosanipun Polri bener di malah aku ki wis arep pensiun wis sida dipercaya dadi panitia wayangan ngono kok di kok ngaten iya nuwun sewu Kakang Yudala sakmenika pangkatipun menapa piye to genah lit kopol ngono kok di wah sama lit kol to piye to dadi ya wis tekan lit kol wis pol ning aku ya syukur marang sing gawe urip kok di nyatane wiwit ngabdi ngantekaning pensiun wis tak lakoni kanthi wilujeng ora sing wiji apa tansah bisa njaga marang jeneng lan seragamku polisi iki kok di kowe ngerti dhewe di uripku ya mung prasaja ora nika-nika mulane ora aneh nadyan aku tuweka kae mung kali sesuk wis pensiun kae dening pangarsaku sing dipercaya dadi panitia wayangan kok di oh inggih Kakang inggih ing mongko kewajibanipun polisi sak menika saya langkung ngarep nggih Kakang wah kepala nyoto di mula jroning ngadepi tugas sing ora enteng mau dening pangarsaning satriya Bayangkara sak Nuswantara wis padha didhawuhi supaya padha ngenggoni marang tembung pro cacahe nenem di nenem pro menika menapa kemawon Kang Mas nenem pro kuwi siji profesional loro proporsional terus sing kaping 3 prosedural kaping 4 proaktif ping 5 progresif kaping 6 yaiku produktif di ngaten iya kanthi lumantar pro nenem kuwi mau Polri darbe tingkat terus ngundhake keling nyambut gawe lan tindak tandhuke kang ngresepake marang bebrayan agung di nuwun sewu bangsa pro kala mau kula kok dereng pates mudeng menggah kados pundi wedinipun to kan oh menawa si Adi takon bab kuwi sing dikarepake profesional kuwi kudu mumpuni marang kewajiban sing wis dipercayakake
ingkang jumbuh karo tugas baku Polri yaiku mujudake ngreh kahanan kang aman lan tertib wimaudi sing dikarepake profesi dene proporsional kuwi tumindake kudu manut marang aturan utawa pernatan sing wis ana banjur proaktif kuwi tegese tanggap marang sasmita lan tanggap marang kahanan kang diweruhi terus progresif kuwi orang ngulur-ulur waktu luwih cepet luwih becik dene produktif kuwi nuduhake karyane sing nyata ingkang jumbuh karo tugas sing wis disampirake bundake kuwi di inggih matur sembah nuwun Kakang Manggung Kakang sampun kepareng maringi keterangan dhumateng kula iya inggih nurun ngaosi bilih sak mangke Polri menika sampun pisah kalian tentara mila dipun ajak mugi saged saya mahir saya kampiun ing samukawisipun wah bener di bener jeneng abri saiki wis ganti dadi TNI jadi TNI kuwi saka unsur angkatan darat angkatan laut lawan angkatan udara wah jadi kepolisian diajak tumuju kudu bisa mandiri di mekaten hiyo nyambut hai bebarengan karo para penegak hukum sing wis ana yaiku kejaksaan lan pengadilan Polri tumindak minangka dadi penyidik wonten jaksa sing nuntut lan hakim sing ngadili di ngaten hiyo aja nganti nang kebebasan sebab saka mangsi setetes lah ngrusak susu sing sak jembangan kuwi aja nganti ya di meninggi Kakang Mas lan maneh rak wis ana pepali to di wis ana pepali yaiku aja gawe isin aja ngisin-isini lan aja ngisin-isinke di luwih-luwih dadi tugas sersa kuwi luwih-luwih lah kok malah dadi backing kuwi jenenge malah gawe isin kuwi di kuwi iya maka sing jeneng backing kuwi konotasine para kawula mbeki tumindak sing ora beneran ora becik lho aja sok ngono kuwi jenenge ngisin-isinke kuwi di ngisin-isini kuwi mekaten iya inggih leres Kakang Manggung namung kula suwun para brayan inggih sami ngantos lajeng ngebyah sareng sami asinipun sebab mun sedaya Polri menika tumindak menceng saking garis kautaman Kakang Manggung iya karo maneh menawa para kawula nyumurupi ana polisi sing tumindak nista kudu wani matur marang pangarsane di luwih-luwih jaman saiki iki sarwa tinarbuka di mangke menawi lapor gek ingin lapor lajeng dipun cireni terus dipun injen Kang Mas wah wis ora bakal kelakon ning alam reformasi iki di ngaten iya wis tak kandhake mau ngarep polisi kuwi yen tanpa ana pambiyantu ning para masyarakat wah di bisa tuh minta apa polisi kuwi di pengakuan kuwi mau wis dingendikake dhewe karo pangarsaning polisi lho di ngaten iya iki ana contoh sing wis akeh di menapa ya kuwi para polisi wis sepakat karo aparat liyane arep ngrebeg marang sing jeneng narkoba kuwi di ing mangka pemberantasan narkotik kuwi wis diputus definitif ngono kae lah kok tekane nggo jebul ana oknum polisi sing bocorake lah kuwi saengga operasine ora entuk kasil di waduh kok sakit hati to Kang ya bisa wae tadi oknum polisi kang kaya ngono kuwi polisi sing ngisi-sini kang ngono inggih utawa ya bisa uga di pihak bandar iki ya wis duwe spion dhewe ya bisa uga kowe ngerti dhewe tadi yen kepolisian kuwi ya duwe ing masyarakat duwe rakyat lho ora aneh sapa wae oleh teko nyang kantor polisi kono dadi yen ana kedadian kaya ngono kuwi tegese kebocoran operasi mau ora kok mung njur mutlak saka wong jero tok ki ya ora namung kula suwun para kadang Polri ingkang minangka aparat hukum
dipun suwun saged dijekaken hukum saestu nek Kakang Manggung. Lho. Lah tumindake ora ngono di. Nuwun sewu Kakang Manggung. Menika jawilan kagem panjenenganipun Kakang Manggung ingkang dados bayang karining negari. Bilih perlu dipun midharaken ora. Piye jawilanmu piye di? Niki. Kala mangsanipun inggih wonten oknum polisi ingkang saremen wuru sesukan judi lan sapanunggilanipun menika. Nadyan topi kajengipun menika namung kagem cedhali ya. Namung tundhanipun lajeng saged luwih sawerni utawi asmanipun polisi wau Kakang. Mila para pangersanipun inggih perlu ngulataken utawi mantra dhumateng para putra wohipun kala wau. Putra wohipun kuwi anak buah lho to. Inggih kok putra wohipun kepala malah mertinjul dadak utawi sidak menika perlu dipun giyataken malih Kakang Manggung. Wah, iya ya dia iki dadi catanku di dadi catanku malah wis tawono pangandika saka mantan pangarsaning polisi di ngaten iya yen to nganti cacahing polisi kuwi ora timbang karo mundhaking penduduk wah bisa lakon di polisi bakal kecepet ana sak tengah-tengahing perkara di ngaten iya nyatane pandanganing polisi saiki iki saya abot di sak warnaning kerutan tasah ngadang marang tugasing polisi kok di oh ngaten iya upamane kaya to bab perdana terus bab sarana atau piranti langsung dayani manungsa di oh ngaten sarwa kecingkrangan iya sarwa pas-pasan ya to ya mung hebate ing ngatasi anggarane ya mung pas-pasan gunggung personile ya mung sithik banget utawa minim ewadine tak keamanan utawa kararjan isih bisa ditanggung kok di wah ngaten gak iya kuwi nandhakake yen kowe wis jumbuh karo prasetyane sing surasane tekadku yaiku ngabdi sing sak becik-becike iki oh ngaten iya di kula Kakang Manggung jadi pada jagongan kok pun Kakang mireng undang temoro oh ngaten iya iki sajake Gusti ku bakal jengkal saka praja keparingipun di awake dhewe kewajiban ngamanake sing bakal jengkar para pangarsaning praja keparingipun ayo di ingkang semusul semonggo mengko to becak minggu nuwun wonten dalem metu aja keperintah ora duwe saben mengestu sing ati-ati benjing bidal pengurus saking dwaraka negeri pengingkang fokus moho prabusananira lersaya kairo sapa ing jwalaniti asamadangi jagat tumumo aneng satu saing uga para bapak bangsa merah kenal sarating surya nampung ikalan gunung bidaling prawadya titenono
mampet kumpul sajojo kotok panjaro ing pawadya sang pembita sang ya pawadya saking Drawati wigantos nderek marang jare sang Prabu Kresna gentos minusa pangkat ingkang papan memadani blakun mangko Abih Mandana saya wonten dawuh Raden lan kabeh para radya wonten dawuh Detyaka Tarimurda wonten dawuh sawetara padha nderek jengkari Kanjeng Ibu Baridurga ingkang nganti marang adiku Yai Prabu Diwasrani munggah marang Kayangan Jundring Saloka ingkang wigati nuhoni penangising Yayi Diwasrani nyuwun palakrama dalem malanat majaning para brama sing jenenge Brari Dresana punapa niki mawanti-wanti sabdane Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga aku lajur kabeh kadalan rumeksa rajaning Praja Tunggul Malaya lan kaping pindhone Ibu paring dawuh sewanci-wanci kumle bating pendosakane kudu dipateni sabab nek ora dipateni mundhak ngalang-alangi marang kesaning
kadangku diosrani oh ngaten iya puniki sedika ingkang mangkul wadya bajingah ayu padha tumata gelar baris sedika kanggo Ditya kala Karimulga luwih wonten dawuh saling wadya yaksa baris pekajangan mapaning madaning alas sewanci-wanci kumule bating pendhawane kudu dipateni oh inggih ngestaken dawuh Raden Kala Durpangsa jadi sama bayi kakak budala iki patih mandura saya sawit koderaken Raden kelap-kelap kampung lirikin saking samaweh gandrung sabarang katulung mugar moyak mayik saking bias bali wurunari sagandrung Hari Semitra Tanoyo Pangenapes ning orang sayang paling sun waduh durung nganti adoh nggon lumaku kepanggul batas khas papan waduh gede kaya prasu tak japok ya tinggalan manik Gus manik aku takon kelawan kowe sapa jenengmu dilawan opo paron ngene aku kumalan cangwang wae durung aku ninggal marang wataking Rama tambu baraku balakon sapa jenengmu pinanggal waduh takon balik takon opo aku Sweng Kraton Tunggalaya Temanggung Mandalawati aku Mandalawati ya sapa kowe Sempono Ndrawati Setyaki jenengku Setyaki ya Bimo Kunting gak mlaku nyang ndi seminggu tak go liwat warna batu sabar ngaji latah Ndrawati entuk macut ora entuk ya macut kena macut ning tinggal sirahmu aku wani marang aku ndi kancamu kaya Setyaki kadangmu padha ranten becik esuk hamen baris baris kang prayet nalika sarangka wengi Ndrawati
Kadono gantang Mas ya awas wah ayo hey
Oh. Cemerlang suaranya. Ya. Wah. Apa? Lihat. Wah, ada. Ada. Wah. Aduh. Mati aku. Wah. Wah. Mundur, mundur, terajake dhewe. Was. Oi. Ya. What? Ya. Was. Ayo ya. Was. Go. Ah. Go. Go. Was. Was. Show. Show. Ya. Chandra Sota Dharma. Woi. Go. What? Mati kowe. Ya. Amuk sekolah. Ayo. Bolot waduk lu. Wah, ampuh. Aduh, mati aku. Wah. Yes. Hei. Hei. Arang keranjang tatuar. Ya. Ah, opo iki ya. Oh. Ah. Oh. Nyok balake. Woi. Woi. Ya. Mati ya. Wah. Emang sudah merata Jaya Karna. Iki Jaya Karna liman karo parek. Atur dari rakyat gue. Wah. Emang sudah merata. Biar gue ini. Wah.
Pandhawa tata ganti wisaya Indriyaksa sara maruta pawanga pana margana samirana lan warayang tak kira watu lintang ingkang tiba jebul menungsa iki opo-opo kaya glubuk suarane sapa iki Nalendra Pringgontani Prabu Raden Harya Gatotkaca Gatotkaca ya Petuka Harimatmaja Guru Handaya Sinayaga wah akeh menjenenge iki yaksa sapa jenengmu ora marang lakuku ora meneh Guri sopeng kayangan Sitra Gondomayit putrani Bupandya Batari Durga Haranku Raden Kala Durgangsa iya mau piyaka sawat ya para tak goli Pak ora maju kembali wani marang aku sadene apamu ya glak limpahmu Pak
mapakarko suto pekapiro kresno hamut suruh merokok jadi merokok ayo kan dimana taruh jiwa orang kalau cakmu sebarang kapurmu iya bisa kawayan tanya tak tunggu aja melayu wah macam lain bu. Wanang griya mangun gonggang dua rimang leno tanpa kamin piye dari kaki Prabu wah ketilasan lo musuh sopo nang saya iso saking kayurangan gandang manuri namipun Para Durgangsa kula percaya bersama Gusti malih mengatur sawan Solo Kanjeng Prabu wonten dawuh buta kae dudu semantaing buta lumrah ning buta lelembut buta gandharwa buta gendruwo inggih kae wis mujudke badan halus ing atase halus kok didoli kasar iki ora pas ora tek halus mungsuh ya kudu halus lajeng terus bicaranipun aja tok rosane aja tok ketoke otot nanging tumuli tulaken nganggo donga panulak gendruwo iso ora nuwun sewu kula dereng saged oh cara tau ngaji tak uruki ya nggih Gus pundi awit asmani Gusti kang akarya jagat awit asmanipun Gusti aja dibasa iki donga kok awit asmani Gusti kang akarya jagat ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang akarya lupa ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang akarya lupa ingkang ora sari lan ora ngantuk ingkang ora sari lan ora ngantuk kang duweni bumi lan langit kang duweni bumi lan langit kang laku lan maha kawasa kang laku lan maha kawasa ingkang mangerteni apa sing ngarep anggurimu ingkang mangerteni apa sing ngarep anggurimu kang ora abot nyangga bumi sak isine kang ora abot nyangga bumi sak isine rahayu rahayu hawit karsane Gusti kang maha kuwasa rahayu rahayu wit kersane Gusti kang maha kuwasa wis wicakno nek nganti ora bisa ngono tak sembah dalamane yo mengestu kok sing ngajari Sira Maranta Jaya Maranta Capring mboten ndi kadang-kadang pun maju bareng kayaan konten bangsa awit asmani Gusti kang hakarya jagat ngapa bocah iki ora ana pangeran kang sembah mung Gusti kang hakarya lupa ing ora sareng ora ngantuk kang duweni bumi lan langit ingin mohon lan moho kawasa ingin mangerteni apa sing ngarep anggurimu kang ora abot nyangga bumi saisine parahayu parahayu hal kersane Gusti kang maha kuwasa aduh
Gatotkaca aku ora kuat nadai Gatotkaca bareng kowe maca donga kaya digandhen sirahku semepet mripatku Gatotkaca ora nyana kowe ngalor ngidul sing ngantong ayat kursi wis dudu musuhku trimo aku golek dalan liya lak limpamu wae awet asmani Gusti Kang Karya Jangka ayo ketimbang pisane kok diledek ayo timbang aku ora kuat suwe pisane kok gogloh oh kowe dudu mungsuh wis aku trimo nyangturke aku awet asman purwa nggih nyuwun pangapunten wong kesergapen bocah iki pan gedhe didongane nyuwun duka kula kaliyan merem tumertos priye laka rampung saestu ngono iki wis padha bali jam langsung ayo goreng ganti laku monggo hingga tak kamar tuwa